Nah, ini saya dan teman saya Mbati mau mengenyang sapi di rumahnya warga. Ini akan saya beritahukan tutorial cara mengenyang sapi di rumah warga bersama Mbati. Jenengan pareasma sinten, Mbah? Wati. Oh, Pak sinten? Pak Wati. Pak Wati. Nggih. Bolong pernah ya? Aku sing ngombeni mesti Kita tinggal yang sawah kita talesi itu ya kesit. Ini tak cono ya pelencing ngono biyuh-biyuh. Ini umur pirang lapan Mbah niki, Mbah? Tolong lapan ta Mas ya? Iya sing kudu bareng kutu kuetan iki. Oh, nang sandran kono. Ya sing tani. Mbah, iki ndang ampere gathuke pinten, Mbah? Aja ado-ado regane. Mboten kiyat nek 8.000 bolonge pira, Mbah? Pitu seprapat ngoten lho. Gak oleh kami sedateku rasa. Pinten jajal 8.000 sampean bolongi ngoten, Mbah? Gak oleh bolong nih pokoknya jaluk 11. Karena terserah. Kadang-kadang ngopeni sawah. Enten, Mbah, kula damel 7,5 ben bati bakul tak gresekane neh. Kayak ngasal. Saya tiding sampean sing pun bati, bakule sing greseki. Kayak ngasal. Pinten jajal, Mbah, sampean plek nih, Mbah, regane. Cuma jaluk 11 sebateku barangnya ngono lho. Kula damel 7,5 ngoten, Mbah. Betul rasa. Tinggu langganan. Iya betul rasa. Soalnya nggih sedaya niku anu, Mbah, apa ngukurne pasare barange. Nggih. Ampere gathuke ngoten lho, Mbah. Pinten ngoten. Ya kowe nggih jeng-jeng lak gaduh. Kaya mati kula putri. Dugi aku kan. Dik waki nek sono dinyang sama niki ku pedet ku mau bawa sama niki terus warna. Monggo balik teng anu, Mbah. Mriko, Mbah. Sakit Itu mboten ya teng Bali. hitungan monggo ampere gathuke ngoten lho, Mbah. yo mau yang baik gaduh wong itu barang jaluk 11 ya aku ya. Ngeten lho, Mbah, wong kabeh niku jenise pedet mboten sami. Nggih. Nggih. Mungkin sing nggone dulure jenengan iku Brahman, Gedi, barangi lan ing jenengan sak menten iku lho, Mbah. Mboten kiyat nek samonten niku. 8 kurang seprapat ngoten, Mbah ya. Tak gresekane ngoten. Betul masuk lho. Kula pun mundak terus lho, Mbah. Iya kalau betul wajar. Mboten lah jere itu anu Mbah napa niku? Aku men Mbah Kong ngoten regane ngoten. 8.000 ngoten, Mbah nggih. Ampere gathuke ngoten lho, Mbah Dok. Iya lah niku lho nggih ngoten tata warang aja niku. Pun kalau damel jangkep 8.000 ngoten lho. Tak gresekane, Mbah Dok. Kan langganan bakul sik nom. Nggih. Nggih. Damel langganan. Kula pun mau ndak ket mau lho. Lah kalau niku pas napa menek 15 pas strek niku. Nek gak gelem 12 ya wis. Mosok bakule wis mau ndak ket mau lho, Mbah Dok. Kene wis tak pasno nek gelem 11 ya. 11. Kula anu Mbah Dok, pemojane pemoi sekolah iso didol meneh kula tumbas mawon. Tapi nek jenengan njaluk 11 juta niku kula di teng pasar iki pemotone mboten enten sak meten niku. Napa malih nyadine ngoten lho. Nggih 8.000 ngoten nggih. Apa 8.5 ngoten, Mbah? So dirasa sampai 11. Ten kiyat betul. Wis 9.000 betul nggih. Ki buru pengen gathuk langganan. Bolong ini. Ra dhuwur-dhuwur. Bolong ini. Nek sama ngomong karo Mbak Ki tawakne ralas gitu ya, Teh. Boten Mbak Ki. Tapi sedaya niku ki anu Mbah Dok ukure barang ukure pasar. Ya. Tadi tawa kali ralas mungkin 11 itu sae to. Boten mangkrang ngoten lho. Oke. 9.000 ngoten nggih. Bolong ini. Pokoke golong iki pokoke. Pokoke 11. Tak penyakkan. Ben karo waktu. Lah mosok arep dilene ratan ki mboten penak Mbah Dok kok lak yo. Lagi 9.000 ngoten nggih. Pinten diplek nir gini. 11 pokoke 11 betul. Saya diding ngoten lho. Nggih niku
Napa niku karepe wong tani niku nek dodol kadang nyukupne butuhe nggih to. Nggih. Tapi kudune niku nek tiyang dodolan niku nggih sesuai ukure barange, ukure pasare, ngoten lah karepe kula niku. Nggih, mboten kok ngotene lah, tapi kan nggih ngoten to Mas. Kilo pirang tahun lagi jumlah bakti. Oh, Mas. Mbah 10 sampean bolongi ta, Mbah? Ben gathuk, Mbah. Bolong nanti Gak oleh. kan Pokoknya nek gelem 10,5 wis duwite mah nek gak gelem wis titik wis. Saiki edeng Mbah Nah. Wis iki ya saya dedek wis. Kula niku mbur pengen buka pasaran teng. Ngeten iki anu Mbah Dok, umpami jenengan sampean kene 10 kurang seprapat nggih to. Sampean pun karuan ketok bayaran sak meten niku. Lah kados kula sik angen-angen nek Mbah Dok. Dados endi? Dadi pasare kan Nggih, pasar Pak, Wagisir sakniki pasare niku. Nonton sik bedhekan pomo bakule ngeten iki. Iya. Pasare ya rada lancar. Nggih. Malah niki pasare adem niki. Masih toh? Nggih, setu. Wong bakul cenil lagi pengen bathi, nek bakul sapi nggih pengen bathi. Ngoten. Saiki ngene lho, nek Nggih. gak gelem iki ya ben anget sik. Ben gathuk ali jenengan. Sapi jenengan kok jangkep 10 juta, kula tak nekat niki. Pun boten mawon diklase dolan. Kula pengine kunjul, Mas. Bathi sing barokahi. Soale ngeten iki tasik ngumumani anak ijo barang. Lah padha. Lah iki malah Iki aku tak pasti 10 keterangan wis 10 keterangan. Lihat anu kan sampe. kula ya pengen duwe engko nek aturan 500 kena tangan putuku. Ngono Mas. Kok bedhekan anu Bathuk nek 10 juta niku. Sama nang-nang Bathuk ragate kene pun pinten. Lah karo kuline, urung sopire, dereng sarapane. Wis doyan provinsi ngoten niku. Takon juga ana putuku nek payu 10 juta perseni padha. Nek oke Mas. Padha ae, tak hitungane ngono kuwi padha. Wong tani kuwi hitungane ya wis ngono. Wong tani iki hitungane jebol kagak-kagalan iki lho. Nemake pari sakmene Banjir. ngene iki wis padha ae. Plus setengah wis kok wani dhuwit ya wis nata tampangan. Ngoten kiat yo. Ben gak nglompat-nglompatne pedhete dan dilengkep ning taleni karet. Ngoten lho. Cencang ning kelompat. Dadi kita takon pompatne kuwi kok nek gak payu sakmene ya wis tak culno neh. Tak jol kok. Nggih. Aku wis nyang omah engko wis bar omah sepupu.